Slompret kempul ngungkung gendang rial katipung kimbal bonang loro salendra slompret belok jaran kebang nyongklang meraing idul macan mangap megap bujang kantong kalian reok is nyoto kageman reok pranyoto dadi gumbira tawang mangu kudone gunung lawu kebegan pariwisata mudi ngasasandya gawe kadang ngomba-ngomba tumaka grojogan sewu jejel riya tanpa kelumaku awe cinawe karo mesem guyu camping tawang mangu indah mas aja di poyoki mas aja di poroi dalu di esemi tinggal lakumu kudu ngerti coro ojo ditinggal kadipaten ketim Ingko keri ing jaman mbok yo sing eling bab apa iku budaya pancen kandamu enjing bidal gumuro pandhe beri gong maguru kongso oh krapya watak kadhe kabeh ya rasa swaranipun lir om yae samudra rop enjing bidal gumuro bende peri gong maguru gongso dinarunging grapya watak kadhing kabeh ya rasa swaranipun lir ombyaing samudra rop bata rupa budale wadya gumura gumrekang kirang-kirang cukan tandang cumangka gagah gumreka liru pernah wasamekta siyaka gomakarya hangangkat kersaning praja murih Kartoharjo Bata rupa budale wadya gumura rumakang kirang-kirang juga tandang cumangka gagah gumbrega liru purana wasamekta siyaka Yo makarya hangangkat kersaning praja murih Kartoharjo Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat
Selamat panjang umur kita kan doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Yo wae, yo wae, yo wae, yo wae, yo wae alakat, yo wae alakat, yo wae, yo wae, yo wae, yo wae. Karepmu Des, ayo wae, yo wae. Des, tandani. Aku kesok gawe guyu wong ning aku weruh kowe kok mah guyu lho. Nyanyi lep, yo. Oh, panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya. Betul, betul. Sekarang juga. Betul, betul, betul. Sekarang juga. Sekarang juga. Tiup lilinnya. Oh, tiup. Wes, lili. Potong. Oh Dewi, oh Dewi. Tenang, tenan dong. Piye? Sing ulang tahun sapa jane to? Lep. Iki kok ndelalah ngantene pas ulang tahun. Wis, iki mau sing do kesurupan iki meng acting. Nah, ngono ya. Oh, karo nyepake roti ngono to. Pesone ndi pesone? Pesone iki ana Des, ana roti ulang tahun ki lho. Mas nganten men disuapin karo Mbak nganten. Mas nganten iki lho sing ulang tahun. Iya. Oh alah iki sing sing ulang tahun ngantene. Ya wis ngantenan ulang tahun mengko mesti juk. Yo apa Lep? Membentuk. Happy birthday to you. Nek kowe Sing ulang tahun. Happy birthday to you. Happy birthday. Oh, lagoni ulang tahun. Oh, ulang tahun. Lagoni potong kue. Ayo, Matt. Potong kue. Potong lehernya. Lehernya apa? Oh, pohon. Potong manuknya. Potong manuknya sekarang. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang semono kuwi kok. Juga, sekarang juga. Kuwi ra doyan roti, kuwi ra doyan roti Lep. Doyane wadahe kuwi. Yo, ki anune. Andes doyane wadahe Andes. Iya didongake sik le ulang tahun Des ngantene mau. Sapa sing mau? Iya sing mau wis ndongake nganten saiki ndongake le Nggih. umure. Muga-muga tambah rezekine sehat selalu. Amin. Yo karangke wis waktune karang dewek nganu yo. Iya. Pancine kula tak jingkelitan yuk sampun. Diwaca Des, tulisannya diwaca Des. Happy EBC. Wis salah angel wis. EBC to you. Nah, The motret apa? wis moncrot-moncrot The yo karepmu. suamiku. Wedian suamiku. I love you. Guntur. Oke. Buat gua, pacar gua dan temen gua I love you. Telek. Ya, saiki aku ya. Ya. Ayo. Ha. Ora ngono. Seneng aku nek iki apa? Iya. Wis Ya gara koprol ora? Yuk.
Sego. Sikro nayaka angayai karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dempya tinana sri swarane gumuro katon rebut nyarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayai karya Sikro nayaka angayai karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dempya tinana sri swarane gumuro katon ngebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayai karya Sikro nayaka angayai karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dempya tinana sri swarane gumuro katon rebut nyarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayai karya Sikro nayaka angayai karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dempya tinana sri swarane gumuro katon rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayai karya Sikro nayaka angayai karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dempya tinana sri swarane gumuro katon rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayai karya Sikro nayaka angayai karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dempya tinana sri swarane gumuro tansah ngetulangsa ngestu padha rawuhnya sanyata sajuru-juru angayai karya Duh, Kakang. Aku ame salto, Kakang. Sikro nayaka angayai karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dempya tinana sri swarane gumuro ngestu ngarsa ngestu padha rawuhnya sanyata sajuru-juru angayai karya Sikro nayaka angayai karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dempya tinana sri swarane gumuro katon rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayai karya enjing bidal kuburung Dondomi. tambalan jadah Des Sembret. Itu, makwek jajal tili. koper Ya, karang kegojekan ya wis, ulang tahun ya wis. iya
Dongake ya wis. Alus ya. Iya. Alhamdulillah lah 10.000 kene. Anu idol mau ya. Ya. Kok saldo 10.000. Bodol. Iyalah anake lek rute ngono-ngono. Ora kuwi maksude titip kon nukokke sosis ning ngarep lho kuwi lho, Des. Aku Orang tekor kuwai. pindho e. Iya. Dolanange bodol kon nukake neh 15.000. Ayo sedekah. Nggih, nyuwun pangapunten Be oleh atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kaya kethek. Nah, nyuwun pangapunten. Oke, baik. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan mana. Tentunya masih ada bab berikutnya ya semoga. Salto ping 10 meneh. Salto sik. Yo. 1, 2, 3. Yo. 10. Wes. Wis arep lebu. Yo. 1. 10. Sik, nyong iso ora Des? Nyong iso ora Des? Jiwa katen kula Bapak Butasan